kono pali saking dening Raja Purwacarita saking pangestine Sang Sri Mahapunggung bali kaya iki. Kang dumadi saka dosane sang juragan Pakuawan alem dene teteko adya unggane Sang Sri Mahapunggung bijil saking Antamira Adya karma pala kang samangke saged sinandhang marang sandhaning para purba saking lampah juragan Pakuawan enjing Pithakumura saking negeri Prajanya kurang radya andira kang kepikir Lampanipun negeri Purwacarita kados mekaten Kakang Mas pagene dereng wonten tandha-tandha kasampurnan sejati ingkang saged sinandhang wujuding katentreman sak petahipun. Wah, dadak pola aja asu lan pitaya wae karo Sri Mahapunggung bapakku. Sopo gawe bakal nganggo, sopo nyilik bakal ngulehke. Sopo kang tuminta Allah wahyune bakal sira inggih Kakang Mas. Lajeng kersa paduka Kakang Mas gendruyu dinten mangke kados pundi? Muti dawuh Sri Mahapunggung bapakku. Kowe tak nom-nomaning negara iki aja gampang. Nandung rasa susah, rasa sedih, rasa semplak sapang. Wah bakal mantek upenging saged iki ya mung merga saka sedihmu, ya mung merga
saka susahmu atine pancen jagat iki mubeng mergo sebab kabeh yo mung nyangkul marang kewajibane Gusti supaya tumintakake kaya dene bapakku sing maha saya tidak diaporto putrane juragan Rinang Murdo ini kakang juragan Dakwawan jebul wong sadroning Purwacarita ora bisa digawe becik ora dikena tindak carane alis narimi kakang bisa mangkono kagati pangucap sapa kandha sing jenenge Sri Mahapunggung Wikitis wis mongko kondange wis kuwi dewaning katenteman dewaning kawicaksanan uga dewaning adil sajroning jagat iki nanging para dewi ora bisa napa sing jenenge aku juragan Dakwawan mergo berikan kami kurang liya ya mung pari tak nyang pira-pira wae ora bakal diwenehke kanthi pawadhan jaga marang wating dewa kang bakal tumpuk yen to nganti pari dinehke sadurunge warata ana ing negara iki kowe wis tau ketemu dewa apa urung durung kakang padha karo kowe durung tau ketemu oh la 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 wonten paring adawuh Gusti kowe ngerti lalatan tanah Jawa nggih ngertos mawon wong asal mulanipun kula menika dibuang saka kayangan niku tibane wonten ing tanah Jawa menika bila mati insyaallah ngertos bos bersama dulu badhe takon menapa terima kasih menapa papan-papan ingkang saged membahagiakan menapa papan-papan ingkang kinarya dadi keremenan paduka menika ropian seneng-seneng dudu kuwi kok pancen wong Jawa iki ngene iki nggih wong Jawa niku embane kaya driji menika embane kaya driji menika upami gegem menika sentosa nek megar menika merdeka ngaten
pun ajeng mripun. Ning nyatane ora kaya ngono kok. Nyatane beda karo penemu belum. Penemu sing pundi? Kekuatane wong tanah Jawa ora bisa nampa sepat kang tak ucapake. Naripun Pari sing mapan ana nyumbung kabeh dadi watu kok. niku kaya dene jenengan niku mung nebar kebohongan. Seneng apus-apus, seneng gawe sulapan. Seneng kulino kecake ngelmu sihir. Nanging lamun wong Purwacarita niku mboten ngerti patah mantune wong sabrang kaya panjenengan niku. Nanging lamun yen ora bisa ngintasi karya saking kumata saking panjenengan niku. Nanging lamun mesti iso niku mesti iso. Ngono. Nggih. Mulanipun saderengipun menika panjenengan ten niki mung dadi bandang kok sakniki bali mawon. Anyata Drumara tandha-tandha diinggih akan Kasekten Paduka Kakang Mas. Juragan Bangkuawan beri wonten ingkang saged anandingi. Ngiranipun kula kinten menika dados karma para saking Gusti Kang Karya Jagat kangge wong Jawa menika. Saiki banjure saderengipun dados uang kawontenan santes monggo kula panjenengan sami minggah ramon kemawon kundur boten sak buku dhateng titisen wis suhaili takut kedhi.
daratan ngambak tengah samudra Hindi saya kehing ono tondo kang bakal tumeka karmane gawe saking pakartine sang juragan Bangwawan ing Hatama Dursa wonten ing Kraton Purwacarita tatak ingante ing kono mendung kumiyung ambuleng gegirani agawe pekening swasana jroning lautan luas saketap ing mriku dadya kageting raos sangganing para ing mapan wonten ing praon ketiga saya tangu pancine ing mriku pedhot tengahe wis dumlewat mangulon sinarengan lampahing lidak katet angin kang saya ageng kaya dene jumlangno tikan rauh ingkang lumampah nggih padane sang juragan Bangwawan ing kampung sugih saeden bawana tatake mangke ombak gumulung sak gunung ampuh namun ketiga temak mangke habredosaken rauh tiga ingkang lumampah wonten ing samudra Hindi nganggur adiratu alat anggilan ngakoso rauh telu dadi siji arep pola arep gede temak angin bolaken ing gatos ingkang bindan bisa medhot kula dawa ing kono saya rokyang ana ing bulan wanita utawa sosial saking balane ana ingkang wuru tegese pendem nanti mutah unek rupane jenenge Aino utang renane kuning jenenge Aino metu cara sangkem rega sing diombe sing disuwun kula regane larang kaya dene whisky Mansion House Aslan
mati aku, aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh, tak bukan aku. Ini apa? Aku kangen duit banyu. Tadi aku mendem aku. Rasanya jebur segoro. Amale dhewe. Tadi geni, tadi pulau gede ngono kowe kayak kampung. Iki piye sesuk? Monggo bandane awake dhewe padha entek asgoro. Pripun menika Gusti? Nggih Kakang gerakan cakuan kok iblis sangat. Kaya dene wong ora sadar lan nrimakake mati jitu kala iki nang awake dhewe. Kadang saiki dhewe semarat lan duwe apa-apa. Ora kali kekuatane raga. Karmu kamu paling Purwocari. Kamu. Setan mimbo menungso he. Kowe wong Purwocari yo. Bener ora ono sing karo sing kakak. Sopo sing dadi jenengmu? Aku ngono putra iki. Purwocari kok sing kangge jenengku. Kakak tolakan. Kancingan sepatu romo ramu. Berarti kamu kanca-kancaku mau jualan. Putra itu. Bento pancen kowe bisa ngrasakake apa kang hati. Makartimu yo pitanmu polo sing kudu tok tampa. Piye? Mono balen ngono nek. Gunemu balen ngono nek. Piye? Arep polo sing kudu tok tampa. Ganto kita anggap karma polo ning anggapku iki dudu. Anggapku iki dudu. Wong bayamu kok iman temen karo atake wong Purwocarita. Utamane Prabu Purwocarita. Sing ora duwe kamanusan. Jebal anane kekuatan supaya aku memain sengsara ana sakjroning segara. Iya apa ora? Kowe padha panganggap pasrah berduri kok rakyat. Maka gua ketemu kene kon ketemuan. Ana kok jengkol nyembah lamaanku yen ora gelem maca takon basa kalian. Takon tak. Putar. Karepmu piye?
jeli pandhita donya kok jauh takon dosa. Tak obong negara purba carita aku sing bakal ngarep-ngarep kowe.
edan kaya rauman stakel tandang rayaku sampuk kondo itu karo kecakramu ayo aja maju kok suci karo momon tak tumpuken kawanmu tipak lakon mati kowe Kang Puspito asiring samyono oh
khas kandang yo pawerasane riyo Agus sangkut keporo asu napas sakot awis kakamas katitik paduka saged nunduraken sanggani wadya saking wadyanipun juragan Dampo Awan ingkang semunipun boten badhe trimah yen to prau ing mapan wonten ing samudra dados hati manghalat Dumakaan dados gunung ing ngageng menika Kakang Mardi. Sira mangrakiting mamang sasongko majarana. Majarana jagat kiraya among. Latihan muslikan saka papan iki nanging aja kelangan kawicaksana sakukuhe. Takone sowan duwe apa nanging bakal ngimpun kekuatan. Bakal liwat dalan ngendi kowe bakal jajah negara iki. Ayo saiki kowe karo aku padha nindakake dawuh Kanjeng Rama Prabu aku tak larjajan kowe goleki wong boga sampir iki Kakang Mas tindak sowan-sowan mangko kalian ing krayi mugi-mugi ledha ing karya muk kembang cempaka sapayung agung gedhe